إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kitab teu nyandak. Aya. Ini betul. Oh, telas. Wasu'urul kalbi wal khinzir, masih nerangkan bedul kora cemeraba ini. Ora beres-beres. Ternyata barang diselusuri ya wong serut ka mangsa bahkan Mang Jasim madhab Imam Malik kok Mang Jasim. Gak bedul bae ya. Faslun utawi ikilah iku siji fasal halaman 8 ya. Faslun utawi ikilah iku siji fasal. Wasu'urul kalbi wal khinziri najsun. Lan utawi sesa mangan cemerak lan bedul najsun iku najis. Ingda Abi Hanifah ing dalem mungguh Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Mbuh Malik madurung sajen derek pugan dek. Wasu'uru masih wahuma tohir lan utawi sesa makanan satu hewan selain kalbi wal khinzir tohirun iku kang suci. Lakinil asahu tetapi ne utawi kaul kang soheh min madhabi Ahmada saking madhab Imam Ahmad ana su'uro sibail bahaimi setuhune sesa makanan sato galak najisun iku najis. Sato galak ya. Macan, singa, sibai. Wa qala Malikun lan ngucap sapa Imam Malik, berapa jari Imam Malik? Bi taharati su'uri mutlaq. Lan ngucap sapa Imam Malik ing lapat bi taharati su'uri mutlaq. Kelawan suci sesa pepanganan ataupun jadikan ya kelawan suci sesa makanan mutlakon hale mutlak. Arep bekas cemera teh bedul dah, arep bekas satu galak dah. Mutlakon. Wattafaqal a'immatu salasatu lan sepakat sapa sake imam kang telu ala anna su'ural bighali ing atase setuhune sesa makanan bighal keledai wal himari lan himar tahirun iku kang suci ghairu mutahhirin kang saliyane nyucikaken. Wa hukiyalan dan hikayatakan an Abi Hanifah saking Abi Hanifah asyakku opo mang fi kauning dalam nonone iya sih su'urul kalbi wal khinzir mutahhiran iku kang suci. Napik mereka ya kadohan ya. Wa hukiyalan dan hikayatakan an Abi Hanifah saking Abi Hanifah asyakku apa mang fi kauni ing dalam nonone ya su'ural bighal bika su'ural bighal napi bang dur su'ural bighal wal himar mutahhiran iku kang suci. Wa faidatulan utai faedah hesyak wa faidatulan utai faedah hesyak
anak malam yajid iku satuhune wong kang ora nono nemu ya siman ma'an ing banyu tawaddu maka wudu ya siman bihi kelawan iya su'ural bighal wal himar ma'at tayamumi serta ning tayam wal asahulan utawi kaul kang min madhabi Ahmad saking madhab Imam Ahmad bin Hambal najasatuh iku najise iya su'ural bighal wal himar wa tafakulan ittifaq ya ulama ala taharatil hirrah ing atase sucine kucing ala taharatil hirrah ing atase sucine kucing wa malan sato hewan dunaha kang luwih cilik tibatan hirrah wa madunalan satu hewan dunaha kang saendepe hirrah fil khilqati dalam kedadian wa hukilan dan hikayatakeun an Abi Hanifah saking Abi Hanifah ana apa satune kelakuan kuriaiku dan makruhakan su'urul hirrah apa sesa pepanganan kucing wa hukilan dan hikayatakeun anil Auza'i saking Imam Auza'i wa Tsauri lan Imam Tsauri anna su'ura ma la yukalu apa satuhune sesa makanan ma la yukalu dan satu hewan kang ora den pangan lahmu apa dagingnya simak najisun ego najis ghairil adamiyyi kang saliyane bangsa Adam kang saliyane ghairil adamiyyi kang saliyane bangsa Adam ning dikune nyipatin dikun dibaca JR kun ya ana su'ura ma ko ya ing setuhune sesa makanan ma satu hewan layu kalau kang ora den pangan apa dagingnya sima najisun iku najis ghairil adami kang saliyane bangsa Adam wis lapad ghairi dibaca JR iku ya den nyipati malayu kalu kan enggak malayu kalu ma ning kono kan jadi mudhof ilaih ya su'ura iku kan jadi isim anak jadi isim anak terus ngipun iku su'ura mudhof ma kan mudhof ilaih wis ghairine nggih punika nyipati lapat mak sing jadi mudhof ilaih saking lapat su'ura faslun ajengan prevensi hukume sesa pepanganan ya bekas mangan cemara karo bedul dan cemera bedul mangan yang nampan ya cemera karo mangan yang nampan cemera karo bedul orang gelem jadi kayak mangan asal-asalan pengen nampan kadang mau godong gedang wong main pancras laporan ora jar suhur tidak korarit kelontong saya sane ko aku beremen ke jara santri kan eman bae lah kok eman bekas bedul ge eman bae wa su'urul kalbi wal khinziri najis juga menurut Abi Hanifah sareng Imam Syafi'i sareng Imam Ahmad najis bekas iku wis dibuang mesti eman ari bekas mangan satu hewan selain bedul koro iki eden koro cemera seperti bekas wedus kon iya bekas kebo premen wa su'uru masih wa huma tahirun adapun pepangan ataupun jadikan bekas mangan satu hewan selain cemera koro bedul mah ten suci ari doyan mah berarti bekas ayam ya selain bedul selain cemera bekas ayam bekas wedus ku koro apa bareng tak karo wedhus saya. Karo apa aja. Aku pegawaian petukang. Ari sesa pepanganan bekas atau galaksi. Bekas macan. Eden bekas singa satu galak. Lakinil asahu menurut kaul sing sohe madhab Imam Ahmad sengaja kira madhab akeh jasa pan jadi dasa ngembang dasa sing penting aja pecah we menurut kaul sing sohe saking madhab Imam Ahmad bin Hambal bekas ataupun sesa makanan iguku ya satu galak tiga najis jare Imam Ahmad
Iki sing ngomong Imam Ahmad. Wa qala Malikun, ari menurut Imam Malik beremen bi taharati suur mutlaqon, jere Imam Malik mah bekas pepanganan satu hewan apa bae suci mutlakun mah. Harap bekas bedul, bekas cemera, bekas sibai, satu galak. Ya satu kan. Oh, Imam Malik. Iki nih, sing ngefan rumah santri. Hari ku si bekas mangan iki keledai, api keledai, dan ataupun himar. Orang kebayang kan hari durung pernah merana, tapi sih mau akeh nih HP ke, ninggal iki begoten, ninggal diklik begoten, pengen urut keledai ku premen diklik begoten, metune kucing, duduk, keledai masih aja mana. Sering himar, bekas mangan keledai, bekas mangan himar, aku suci, tapi ghairu mutahhirin, orang nyuci kagak. Andai kata bentuk inuman kan, andai kata bentuk inuman bekas diinum kah, ngeten ya. Pun jadikan manggipun ka lamun pepanganan ya, tohir tapi ghairu mutahhir. Tapi lamun narik dari ghairu mutahhir manggipun otomatis si berbentuk cair ya banyak. Wa hukiya an Abi Hanifah ta'asyaqu fi kauni mutahhiran ya. Ngan ari Abi Hanifah mamang mengenai masalah ngipun iku bekas mangan bigol kor himar suci ku mangmang goten Abu Hanifah mah. Yaten ya. Jadi sing mamang Abu Hanifah doang. Adapun ngipun iku jarekan mah iki Syafi'i gaten terus ngipun iku Imam Ahmad bin Hambal sareng Imam Malik iku boten mangmang bahwa sesa makanan bigol sareng himar suci. Sing mamang ngipun iku cuman hanya sebatas iku doang Abi Hanifah. Jadi Abi Hanifah mangmang ulama aja gaten. Mangmang. Sedangkan takrif mangmang iku ya tajwizul amraini wala murajjihali hadimah ikut takrif mangmang ya. Jadi wenten yakin nomor pertama yakin 100%. Dzon 75%, syak 50%, waham 25%, gholat salah total. Ana 5 kok. Yakin 100%, dzon 75%. Wis makane nggih puniku dzon mah bisa guna nentukaken hukum. Misalnya nggih puniku lagi ning alas, wis manjing waktu salat durung, wis manjing waktu salat durung. Keden ya berangkat isuk mang jam laka wong adzan nggih punika ora krungu ning alas kita manjing waktu salat dur manjing waktu salat lah wis manjing dzonku ngelaksanakan salat beres mentas ngelaksanakan salat jol beketan ya bebaturan lagi apa lur aja lawan tas salat apa dohor oh ya wis kita ge wis emang jam pira kene jam 1 sah tapi dzon mah kudu sesuai kelawan nafsul amri. Kudu nafsul qada sesuai katanya kudu sesuai kelawan nafsul amri. Lamun ora sesuai kelawan nafsul amri tetap ora sah. Kita ning alas berangkat esuk-esuk ya dan terus macul ning alas ataupun geglati kayu ning alas. Kerasa usuwe manjing dohor durung kin katanya. Wong adzan laka engko jam ya jarekan or cuaca ya mendung. Ora bisa ngipun iku nerapakan fatul qarib ukuran-ukuran jarekan mangipun iku srengenge sepira. Eden ukuran istiwa segala orang kebayang mendung premen itu manjing durung ya dan jere persangkaan us manjing jere donku salat barang beres mentah salat jol beta ka babaturan lagi apa lur eden ora je entah salat dohor salat dohor sing bener sih kan iya juga prepet setengah rolas kan lur sing bener sih coba kita ngojang iya ora sah sebab nafsul amrina ora pas ya. Jadi dzon bisa ngesahkan lamun sekira-kira sesuai lawan nafsul amri ka. Lamun beres salat jere sing tekakan aya jam 1 ataupun geus manji waktu salat. Sah tapi lamun nggih punika sesuai lawan nafsul amri senajan us salat menurut persangkaan us manji waktu salat tapi ternyata masih jam 11. Iku kayane ora sah tetep katen. Jadi kedah sesuai lawan nafsul amri. Iku dzon 75%. Yakin 100%, dzon 75%, syak tajwizul amraini wala murajjih li hadima 50. Terus nggih punika Waham 25%, gholat salah total. Iki ge sami Abi Hanifah mang gaden kaula mah mang masalah ngipun iku sucine bekas pepanganan bigol sareng himar. Wa faidatu anna malam yajid ma'an tawaddu bi ma'atayammum. Gaden ya
Adapun gipuniku faedah heko mang-mange Abi Hanifah. Kalipun Abi Hanifah gipuniku mang-mang ana faedah kan. Wa faidatu anak malam yajid ma'an tawaddu bihi mata yang. Adapun gipuniku faedah mang-mang eko wong sing ora mendak banyu silahkan wudu kelawan ngagunakaken bekas inuman ko eten bekas inuman bigol sareng himar ya ma'ata ngan bari dibarengi kelawan tayamum iku hikmah mang-mange Abi Hanifah. Jadi boleh nggih puniku jarekan mah kita wudu ngagunakaken sesa inuman bigol sareng himar bari dibarengi kelawan tayamum iku menurut Abi Hanifah. Tetapi ari menurut kaul sing sahih mazhab Imam Ahmad bin Hambal mah iku sesa panganan ataupun sesa inuman bigol sareng himar iku juga najis. Ari kucing bremen kucing ko wattafaqu ala taharatil hirrati wa madunaha fil khilqati. Ittifaq ulama katen ya ala taharatil hirrah kucing iku suci wa madunaha fil khilqah lan satu hewan sing leuwih cilik tibatan kucing kejadianane diciptakan lebih cilik tibatan kucing ya wa maduna fil khilqah ya, jadi ittifaq ulama kucing itu suci wa maduna sareng satu hewan duna fil khilqah sing lebih cilik tibatan gipun iku kucing kejadiannya ataupun didamelek ari iku si pepanganan bekas kucingku suci to orang ya santri mah iki be direkepi be mancing kamar be ya bekas kucing kopi bekas kucing teh bekas kucing rokok bekas kucing Premen bekas kucing ke iki sing lebih sering make bekas kucing ke sing kaeman-eman mah ya wa hukiya an Abi Hanifah annahu kuriha su'ul hirah dikayatakan saking Abi Hanifah bahwa makanan bekas kucing makruh juga bekas kucing widi dilat-dilat dong walau karena dilatan doang senajan didilat-dilat doang makruh bekas kucing ngan ana be imam sing sejen ku ya paedae ngaji paedae ngaji ana be imam sing sejen wa hukiya anil Auza'i wa Tauri anna surah ma la yukalu lahmu najisun ghairil adah. Ari menurut ngipuniku Imam Auza'i sareng Imam Sauri mah bekas pepanganan ataupun bekas inuman satu hewan sing ora dipangan dagingnya kayak kucing kok najis. Jare Imam Auza'i sareng Imam Sauri wis pokoknya mah satu hewan sing ora dipangan beda dagingnya kata bekas mangane terus bekas nginume najis kecuali anak Adam ghairil adami selain daripada anak Adam selain daripada manusia. Dan jadi satu hewan apa bae sing ora dipangan dagingnya nah iku sesane ku pangane sesa inumane iku najis jare Imam Auza'i selain daripada manusia ari manusia mah kaya ning ora najis bekas iku makane join segala ku si mengekor sing ora ge sebab apa jare Quran walaqad karramna bani Adam anak Adam harus dimuliakan ya Allah paslun Allahu a'lam semangka ya selah orang lebih beda cepet wae mutalaan ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ulutub bina wal muslimin min kulli ainin lam wa minal ida wa minal rada wa minal masaibi amma ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil
عليهم يا ربنا منك سلام دائما ثم صلاة على خصصته بمكلف يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اللهم اجعلنا وأولادنا وأهل ذريتنا وتلاميذنا من أهل العلم والقرآن والدين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر إنك على كل شيء اللهم اجمع يا الله بيني أولاد وأهل وتلاميذ كما جمعت بين أسمائك وصفات هذا الجلال في خير وعافية ومنفعة وصحة وقوة ومغفرة وسلامة في الدين والدنيا والآخرة يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.